nganggo Jawa ya apik, pop apik, qasidah becik, Thailand apik. Sekarang apa? Mumpung penontonnya masih banyak, iya, no. Kita tampilkan sindengan Mayang Era. Iya. Diiringi dengan spot. Apa? Jaipong. Oke. Malang keke Mas, persiapkan dirimu Tia ya. Sing apik kondenge sing diwarai Pak Soleh kuwi lho. Sapa? Pak Soleh. Iso to? Iso. Wah, apa mlaku wis bingung lho. Kok arep Jaipong. Ayo. Iso kudu iso pokoke. Sindengan Mayang Era renek sing ra iso. Ya to Mas. Iso pilihan kok. Kok terakhir dhewe Mas Bambang. Dadalah. Ya. Aku wakile iki. Tak kei sontone 6. Tak kei sontone 6. Malah entak, denak turun tak tuk, entang. Ampun baik-baik saja. Ana ngaten. Bojomu ayu lho, Mbon. Wis panjang bahas kuwi. Kabeh mbok bahas. Lah yo. Anyar neh cacahe. Bojomu ayu lho, Pak Pot. Kok panggah mbok tinggal selingkuh ae. Aja lambe guntir. Monggo meja nomor 750. Tuh. Yo. Au. Walang kekek menclok tega mabar maneh menclok nang pari aja ngenyek ya Mas karo wong wedok yen ditinggal setan kamar Yo, aus. Aus. walang abang menclok ning kono walang Solo. Yo. Yeah.
Dik ora bisa nyulik iso nyawang ora iso nyanding yo kan walang kakek mencelak ning sampah sama bareng mencelak hati sumpah lama mas rengsang yang bidi nindaknya abah dawe walang kakek mencelak ning sawah ayo yo cuma bermandi mencelak ning jati duwe bocan nom ya mas yen nang ati iya Dik yen tuwa sithik mas gregetne ati ganti iya iya akhirnya kelapi ya api ya iya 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 iso gampang ya mas iya Dik ora iso ngendang terus ora iso iso nyawang ora iso gadang walang kakek mencelok ning mari mabur duper mencelok ning sawi aja ngenyek ya mas karo wanita yen kadung mesu ora lila legowo walang kakek mencelak ning sawah mabur duper mencelak ning taman muga-muga ya mas sama yang ora lokak rezekine kata barokah sing ngarep walange apik ning mburi walang sangit walang sangit ya nak sama lu ngelokne nyapon sama apa iso njukit ngene iki gak iso aku Mas Bambang urung meneng Mas Bambang urung wis diomongi terakhir kok malah mbondekne piye to Bon ora iso lho nak aku iya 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 iso gambang ora iso nyuling iso nyawang ora iso nyanding titik men mas alah wis pokok rata pokoke joget ora adil iki wis adil kene iki nyanyine apa neh nyanyi nyanyi no dikancani sapa duh berempat dong kita walang sangit kakek ora itu oh sini yes ngomong sitok kangelan ditambah telu neh gini ya Orang makan, Pak. ora Oh, makan. pakai ini Iya toh, Pak. Pak. mie kok mie Oh, Pak. Pak Ya, De, apa ya, Pak? rumah saya bakul sempol Pak De Pak, Mbah nih. Mbah, kuwi ngono, kong. kuwi ngono Apa? lek kok iso celeng lho lek oh lek Piye to kupinge jene? kok iso tekan celeng bagus kaya Pak di aku putune sapa nyanyi ya besok aku wis gedhe halo sapa dipasne sik ta nadane dipasne sik apa neh to ki iki jan Pak di aku putune sapa aku wis gedhe bisa melu sapa bapak ibu saiki wis ora ana saben
wong ning donya ibarat nganjuk toya ndang nyabut pakde karo sing kuwasa wedi nono pakde sing neraka. Kesenian ngawinan mas. Daerah Ngawi. Buksa. Ayo. Buksa. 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 Sedur sedur sedur. Barongan rai belet asine koyo malih. Buksa. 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 Sedur sedur. Sedur sedur. Buksa. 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 Sedur. Ya. Aku putune sapa aku wis gedhe besok sapa bapak ibu saiki wis ora ana saben dina saya dolanan beluke kakean modal. Kuwi lho nek kono kuwi lho wong. Kuwi lho Mas, kuwi lho Mas. Anu kowe njajal namane lek dolanan beluk. Duduk kuwi. Duduk kuwi. Sing agaman ireng lho. Iya. Kadang sing tak Ya nyanyi apa sing kira-kira kabeh iso joget no. Ya, dikae sing lah iki mawur tira. Nyanyi lagune seragenan itu. Iya. Ibu-ibu wis tangane sing ngowel. ngowel be Mas ayae. mergo gemes dilas sama Tok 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 tok. Clang. Tok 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 tok. Clang. Lah ya gemes pengen ngono. Wah jan enak ya Mas. Enak. Manclah apa jan. Kowe pomo wonge gedhi Nok kuwi pas ya. pas. Pas lah sampean Mas, kan gedhi yo. Ngece wi kan ngece. Ngece wi. Loh, apa sing gedhi? Lah gedhi ngono. Oleh gedhi. Lah cilik malah wus. Ngompos. Wus. Tahun 12 yo. Apa? Apa lagune nak? Apa? Ya. Lagu baru. Ki mau ketawa lurung nyanyi lagu anyar, Mas. Iya. Yo. Aduh sayang, ngapun. Otak. Pane kaya dirubung gurem. Dene sak piro dene? Ya pas berarti. Mas Bisma. Langsung kotak-kotak yuk. Ya. Ya, kita pemanasan dulu. Sini. Bapak Ibu, Mana posisi mana suaranya? Nyapa melak bengak nyapa? musisi. Musisi. Oh iya. Musisi. Lagi. Musisi mana suaranya?
Masih semangat Ibu? Masih. Yang di sebelah sini mana suaranya? Yang di sebelah sini mana suaranya? Mana suaranya? Yang di sebelah sini ada mana suaranya? Wah. Nikan Mas itu Bisma. kancane. Aduh sayang. Senian apa to iki? Kotak-kotak. Mas, Kotak-kotak. nyempluk pusakamu. Ora apa-apa nduk ndas rapati kangge kok. Ya ditugelek. Ya. Kangge sesuk. Ketak gulune. Ya, Tiga pajangan. rumah saya ndas sidang ngono kan. Lah ganti ndas Bambang. Jangan nih. Kotak-kotak ya, yuk. Ayo kara. Yang semadang, yang semadang. Au, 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 au. Saben dina rasane ra karuan, ngombe kopi legi ning rasane pahit tenan. Mangan mangut lele rasane kok padha tuku tempe ning pasar. Ngene rasane Apa kuwi kae? ora duwe. Paringan Mas. Astagfirullah. Aku yo sampun nesu kabeh iso rasa kudu nganggo mencuci eman paras terus munda tetok terus lek mudulinan keluk anggite pekancane ra plepeken ngono apa piye Ya plepekan. keluke lek ambune baby ki ngono sik ra apa-apa Mas ketombo luwe Ambune? ambune badhet Lah iya. Aku dhewe. lara ning irung Kaya sapi ya Roman. Seneng adon lho. Adon. Sone ngono iki ana liquid ae. Bener ambu-ambune nek rasa-rasane. Ya nak, ya Ya. pernah ya. Ya. Di sini ada artis satu kali lagi. Siapakah Siapa? dia? Niken Salindri. Iya ada bocah iki. Kok napis kok. Ini lho nak ini Jepang ini. Ini keluarga besar ini. Iya. Oh ya, mungkin ada permintaan lagu apa? Mah liyane wi. Bisa aku lagu kuwi. Anu Mbak, lah jenengan nyuwun tamu undangan kene duduk percetakan tadi. Kaisa aku lagu kuwi. Lali. Lah! Pajan cuwocok sama lagune. Apa lagune? Ayo mas. Apa? Mas Bisma tolong kendangin ya. C. Magadir. Ora tali kotang. Heh? Apa? Tali kotang iki. Buke yo ngono njaluk tali kotang. Ya. Iki mas taline uculi dewe. Say. Maraga bebareng-barengake. Sebabe Aku dijodohne karo malah karo sugih kae. Wis cukup mong semene wae. Aku ya pengen sugih. Piye? taman wis subuh. Aduh Kang Mas Bambang Balowo. Iya, Dek. Aku ora bakal lilo yen Gusti ngaparengana mesti balo. Anggere tibane Tali Niken Salindri tak simpen tekan ning pati Niken Salindri tresno wujudku kang suci. Au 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 au. Iki kesenian apa?
Apa kau lah ngono? Kepara nyongot nih. Dadek kena. Ya. Ya, tali kota. Nini dia tak titis tak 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 titis. Ayo Pak Bot, ayo Pak Bot. Bos sambul sangen. Nah. Jalan. Apa meneh sing nyanyi nih kan Salindi. Malah seneng aku. Tenan kono. Tenan. Carane ndidah mutiara kependem. Nah, lagu lawas didah. Ya, iki sono wektu ku awake dhewe pukul 11:30 ya ta. Oh ya. Saiki apa sing ngarepmu aturke kanggo pisungsung? Saiki jam. Jam 11 no. Ya. Ini. Wow. Jam 8. Wih, jam di jam 8. Sik sore jare. Ya nak. Tapi alhamdulillah ya Allah Mas penontonnya lho. Anteng si antusias. Coba anteng. sampean sorot Mas lampune Mas disorot sik penontonnya. Penonton Mas Leting. Nah. Bisa gak? Bisa. Nah. Warga Sumber Petung. Sumber Petung. Luar biasa, tepuk tangan lagu warga Sumber Petung luar biasa. Oke. Masya Allah. Sing tresno karo sampean sawan sing nunggu. Terus ngene iki kan ya malih sungkan arep ngewahi lagu apa neh Mas? Sampean nyanyi apa lah sembarang ngentut ta sampean dirungokne ngene. Saking cintane. Ya jane kene mergo saking senenge. Aja meneh karo blegere roh suarane kuwi lho seneng. Wis Mas dipateni Mas ulap Bapak Ibu tepat kene. Ulap. Sing sari malih melek ngene. Yes, ono lagune apa manut wis. Ayo.